barokahipun ngaji. Amin Allahumma amin. Ibu-ibu para rawuh ingkang hormati, monggo saderengipun pengaosan dipun mulai sareng-sareng kita maca dongane wulan Rejab nggih. Kula wawitane nggih. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balighna Ramadana wa sabana wa balighna Ramadana. Ya Allah kita nyuwun barokah ing wulan Rajab. Ya Allah kita nyuwun ibadah ingkang sregep. Ya Allah kita nyuwun iman Islam ingkang mantep. Ya Allah kita nyuwun kenikmatan ingkang jangkep. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balighna Ramadana wa sabana wa balighna Ramadana. Ya Allah mugi paring barokah ing wulan Saban. Amin. Amin. Ya Allah mugi paring nikmat seger kuwarasan. Amin. Ya Allah mugi paring rezeki halal kecukupan. Amin. Saged damel sangu nindakaken kesaenan kangge gayuh ridane Gusti Pangeran. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balighna Ramadana wa sabana wa balighna Ramadana. Ya Allah mugi kita menangi wulan poso. Amin. Ya Allah mugi kita wulan Ramadan wulan suci ingkang mulya. Amin. Ya Allah mugi kita tansah pikantuk ridho. Amin. Urip bahagia mulya ana donya. Amin. Wonten akhirate sami mlebet swarga. Amin ya Allah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang hormati, sakmenika sampun wulan Rejab. Wulan Rejab niku wulan ingkang dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih. 1 tahun wonten wulan yang dimulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala, di antaranipun nggih menika wonten wulan Rejab. Terus wonten malih wulan apa, Bu? Dzulqa'dah. Terus
Muharram kalian Dzulhijjah nggih. Salajengipun wonten ing wulan Rajab niku wonten peristiwa ingkang dipun wastani napa Bu? Isra Mi'raj. Niku kedadosane wonten ing tanggal 27 Rajab. Niki peristiwa Isra Mi'raj niku diabadikan kalian Allah wonten Al-Qur'an surat Al-Isra ayat 1 nggih. Ungeleng ngeten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Niki artosipun pun nate mireng apa dereng niki? Wis gampangane ngaten mawon nggih, cara Jawane maksude Gusti Allah sing pun memperjalankan hambane utawi makhluke nggih menawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing wengi dina, wonten ing wengi nggih saking Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ingkang wonten sakiwatengene dipun berkahi Allah minangka kangge tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Sak temene Gusti Allah iku zat ingkang maha midanget lan maha pirsa. Ngeten Bu. Pun Isra Mi'raj niku perjalanan saking Kanjeng Nabi Muhammad niku saking Masjidil Haram tumuju dumateng Masjidil Aqsa ingkang sakmenika namine kotane utawi negarane Palestina. Dadi king Masjidil Haram ingkang wonten Mekah niku ngantos dumugi Masjidil Aqsa Palestina. Niku Kanjeng Nabi Muhammad SAW melakukan Isra nggih, Isra perjalanan niku, Isra. Niku menggunakan kendaraan ingkang naminipun buruk. Tapi niku napa niku mboten saged dibayangaken. Niku kekuatanipun utawi kecepatanipun melebihi kilat. Dadi cepet banget, nggih. Lah sasampunipun niku Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa niku dipun minggahaken utawi mi'raj dhateng langit Sabtu bahkan munggah dhateng naminipun Sidratul Muntaha. Enten sing mastani nggih menika wonten panggenan ingkang disebut Mustawa nggih. Dadi panggenan ingkang sangat rahasia ingkang saged nggih namung Kanjeng Nabi. Ketika niku malaikat Jibril niku namung saged menghantar Kanjeng Nabi namung ngantos dugi langit Sabtu. Nah niku. Para rawuh ingkang hormati, peristiwa Isra Mi'raj niki ingkang nggadahi pikajengan, maksudnya niku sing duwe karep sinten Bu? Gusti Allah. Soalnya hanya dalam waktu sekejap, boten enten semalam, sepertiga malam. Niku Kanjeng Nabi sudah melakukan perjalanan ingkang tebih sangat, terus saged minggah dateng Sidratul Muntaha. Lah niku perjalanan ingkang tebih kados ngoten niku hanya ditempuh boten enten semalam, cepet nggih. Niku nak tiyang sing boten beriman, tiyang ingkang boten percados, tiyang ingkang dikan napa niku sing boten beriman niku boten percados kalian kedadosan niku. Nggih, peristiwa niku boten percados. Nggih, milane niku teng mriku disebataken dhateng Al-Qur'an supados umatipun Kanjeng Nabi niki keimananipun nggih, kepercayaanipun niku tambah kuat, tambah yakin. Awake dhewe gambarno ngeten kemawon, Bu. Awake dhewe gambarno, misale enten semut.
Semut niku nak cara king mriki, king babatan ngantos teng alun-alun niku kira-kira butuh pirang dina niku perjalananipun. Kira-kira seminggu mawon dereng dugi, nggih ta? Tapi krana nak dikarepna semut niku misale enten teng jerone sake kula panjenengan sedaya, nggih. Teng jerone sake kula panjenengan sedaya kebetulan awake dhewe arep nek ayani. Kira-kira butuh waktu pirang menit? Paling 10 menit, suwe-suwene 15 menit. Padahal semut niku nek cara mlaku kene ayane niku pirang-pirang dina bahkan mungkin 1 bulan dereng sampai dereng dugi nggih. Lah niku nek dikersakne Gusti Allah, senajan semut niku cilik tapi nek dikersakne Gusti Allah mungkin Nganjuk Surabaya niku semut namung 1 jam. Nggih, Jakarta Surabaya misalnya niku 1 jam. Megakno napa semute teng pesawat. Nggih, semanten mugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mergo niku dikersakne kali Gusti Allah senaosa mboten ngantos sedalu Kanjeng Nabi saged sowan dhateng ngarsane boten Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu-ibu para rawuh ingkang hormati, ingkang salajengipun kanthi peristiwa Isra Mi'raj kala wau wonten pinten-pinten bab, wonten pinten hikmah ingkang terkandung wonten ing salebetipun Isra Mi'raj. Hikmah sing pertama, hikmahipun Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajaken kalian Gusti Allah menika nggih menika salat 5 wektu niku dipun dadosaken nggih menika ketetapan utawi hukum dipun lampahi nggih menika wajib kanggene wong muslim sae jaler utawi perempuan ingkang sampun balik. Dadi hikmah Isra Mi'raj bilih salat gangsal wekdal niku dipun tetapaken dados perkawis ingkang fardu ingkang wajib kanggone muslim lanang muslim wadon yen wis balik. Pun sakniki wajib utawi fardu utawa istilahnya niku namine kebutuhan pokok nggih. Awake dhewe wong muslim umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku duweni kewajiban salat gangsal wekdal nggih. Nggih niku oleh-oleh Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku diperintah langsung kalian Gusti Allah supados nglampahi salat gangsal wekdal. Ingkang saderengipun rikala nampi perintah salat niku pertama kali niku diperintahno 50 wekdal. Ajeng Kanjeng Nabi dipun tampi mandhap angsal saran saking Nabi Musa bilih umatipun Kanjeng Nabi ringkih cilik-cilik njaluk keringanan supaya dilongi. Akhire dilongi 5 wektu cek 45 wektu. Mandhap malih kalih Nabi Musa dipun saranaken kapurih nyuwun keringanan malih, minggah malih antos akhire dikurangi gangsal ngantos kantun gangsal wekdal. Ewa semanten gangsal wekdal niku kalian Nabi Musa dipun saranaken nyuwun keringanan ananging Kanjeng Nabi sampun nggih menika istilah izin boten purun nyuwun keringanan. Pramila 5 wektu niku sing pun dipun tetapaken dados ibadah wajib kanggone umat muslim. Para rawuh ingkang hormati, ibadah salat 5 wektu niki ampun ngantos dipun dadosaken kula panjenengan sedaya niki wis pokoke salat ngoten mawon mboten. Tapi niki merupakan kewajiban utawi merupakan kebutuhan kula panjenengan sedaya. Ibaratipun ngeten Bu. Kula panjenengan sedaya tiyang sampun dewasa, tiyang ingkang sampun balik nika.
Niku kula panjenengan sedaya niku umpami nggih. Umpami kula panjenengan sedaya niki ngagem damel pakaian nganggo sandangan. Niku padha karo awake dhewe niku wis napa niku nindakno kebutuhan pokok utawi nindakno kewajiban. Jajal pomo awake dhewe wong wis balik. Niki nak cara gak gelem nganggo sandangan, gak gelem nganggo pakaian. Kinten-kinten dos pundi Bu? Nggih saru. Mosok ngalor idul ngitang ulon ora ngangge klambi, apa meneh gak ngangge celana. Istilahnya telanjang misalnya. Wudu niku kan nggih saru, nggih to? Saru. Yo ngisini. Sakwalike nek awake dhewe iki wong muslim, nggih. Awake dhewe wong muslim iki duwe kewajiban salat. Tapi pomo gak salat awake dhewe niki nggih saru, nggih ngisini. Mila kewajiban salat niki penting sangat. Mila menawi panjenengan wonten ing dalem, wonten ing wektu-wektu salat misale sampun mireng Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nggih, enten swara napa Bu niku? Adzan. Adzan niku panggilan terbaik, nggih. Panggilan kagem muslimin muslimat sak alam donya niku dipanggil kalian Gusti Allah. Milane nek pun krungu Allahu Akbar niku enggal-enggal mangkat. Mangkat teng pundi, Bu? Masa langsung teng masjid? Nggih, teng kamar mandi riyen, terus nak dereng siram-siram, terus mengke wudu. Mantun wudu teng pundi, Bu? Teng sing cedhak masjid teng masjid, tidak musala teng musala. Kok ora duwe kendaraan, kok masjidé adoh, musolane adoh, saged salat teng griya. Nak kagem ibu-ibu, salat iku malah luwih utama dhateng griya. Bahkan teng griya niku goleki panggonan sing paling depit, paling delik. Ngoten Bu ya. Tapi namun sepuh-sepuh ibu-ibu sepuh-sepuh tidak mau sholat, tidak masjid, malah sae mboten napa-napa, mboten menimbulkan fitnah nggih. Lah samarina ana jin nom-noman budal nang masjid macake menor, pakaiane menor yo nggih to. Budal teng masjid lan niku mungkin nambahi fitnah. Padahal yang jalan-jalan enek wong cangkruk, wong lanang-lanang, enek cah nom-noman, gitu. Terus nak macake gak sesuai muslimat, berarti kan menimbulkan fitnah. Pokoknya yang penting krungu adzan, ndang mangkat, wudu, lajeng salat. Sing sae niku trah nggih jamaah Bu. Salat sing paling apik jamaah. Nggih. Tapi nggih honda abot ngreksane Bu, istiqomah niku sing abot, nggih. Para rawuh ingkang hormati, bilih salat niku merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Teng mriku nggih wonten Al-Qur'an dipun dawuhaken aqimis shalah wa atuz zakah. Dirikanlah sholat dan bayarlah zakat. Niku ayat niku selalu sambung bergandengan. Jadi kok Gusti Allah perintah sholat, niku yo perintah zakat. Bon niki zakate mboten sah dibahas. Sing penting sholat mawon. Saniki sholat, saderengipun sholat awake kudu suci, awake kudu resik. Wong sing haid, wong sing bar nifas niku dereng angsal salat nak dereng suci. Nggih, ngentosi suci, ngentosi napa niku mandi junub, mandi jinabat. Termasuk bar kumpul kalian bojone niku nggih kedah bersuci mandi jinabat dulu nggih. Mandi besar nggih niku. Terus salat saderengipun salat niku wudu. Lah syarat rukune wudu niki nggih dicangkepi Bu, dipenuhi, digenepi.
Aja wudu niku mergo adem terus pegah nincing lengene gitu. Terus demek banyu paling kaya demek es. Mindrang-mindring ngono maksudnya. Dadine ya dipenuhi tenanan. Dadi pemawayang basuh muka niku to. Sekabehane muka niki Bu nggih, ngarepe kuping niki seduwanten niku kebasuh kenging toya nggih. Aja momok raup kaya raup ngarep tok ngono mboten nggih. Dudu danten niki kebasuh kan danten. Lah mengke ampun wudune sempurna, wudune syarat rukune pun cekap nembe nindakaken salat. Badhe salat iki nggih diperhatikan masalah panggenan nggih. Panggenane niku suci napa mboten, sadadae niku kenging telek cecek napa telek tikus napa mboten. Niki nggih diperhatikan. Berarti tempatnya juga harus suci nggih. Bersih ya suci. Aja syukur anggere salat nang nggon-nggon mboten. Lah wong bener ketoke keramikan, lah tapi isuk anake pipis nang kono rung dipeli. Niki nggih dereng asal damel salat. Kudu bekase pipis anake utawa putune niku wau diperiyen, dibersihi, disuceni nembe saged damel salat. Jadi keramikan, granitan urung tentu suci lho Bu nggih, hati-hati nggih. Alah iki wis granite cap larang Pak Mudin nggih. Pokoke kula salat nggih teng mriki karo nak bar kenek pipise putune nggih. Pun terus nek wis Pak napa niku panggonane resik sing diperhatekno malih nggih menika masalah pakaian nggih. Pakaian sing didamel ibu-ibu damel salat niku nggih kedah suci, kedah bersih. Pakaian larang gak jaminan lho Bu nggih. Pakaian larang gak jaminan suci. Lah seminggu gak diumbah. Padahal bar gendong putune kena ngengeke, kena pipise nggih. Niku nggih kedah disuceni. Aja kok eman-eman ki mlaku tuku regane larang, ki engko nak diumbah bludurune ilang. Napa niku sing gilap-gilap niku napa jenenge? Manik-manike ilang gak ya repot nggih. Tetep niku disuceni diumbah nggih. Nggih sakniki pun modern. Bayi sakniki pun enten pempese nggih, enten pempese. Jadi mboten blakrak-blakrak tembe-tembe. Tapi ngreksa niku nggih penting Bu. Jadi pokoke direksa kesucian niku nggih penting. Pakaiane bersih, mekenane nggih ngoten Bu, mekenane sing didamel salat nggih kedah suci, aja mekenane sing wis weget, kena awu, kena sembarang kalir, bahkan ngepir niku misale nggih. Niku nggih perlu diperhatekno. Lah nyapa kok pekena ngepir gak le digawe? Soale mungkin nek didamel ruko niku mengke napa niku sikile ketinggal nggih. Enten sebagian badan enten sing ketinggal. Padahal tiang putri niku aurate sekabehane badan ila wajhiha. Kejaba wajahe. Ibu-ibu para rawuh ingkang hormati, dados intine hikmah Isra Mi'raj kula panjenengan sedaya dipun perintahaken nindakaken salat. Sing nomor loro hikmah Isra Mi'raj nggih menika merupakan mukjizat lan keagunganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sing saged Isra Mi'raj namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyane dereng enten nggih dereng nate. Kok jenengan mireng enten tiyang Isra Mi'raj, iso Mi'raj ping 70 apa ping anu niku perlu dipertanyakan nggih. Pun ngantos percaya riyen nggih. Niku dadine ning sing saged Isra Mi'raj namung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku duwe gelar namine Habibullah nggih, kekasihe Gusti Allah. Habibullah niku kekasihe Gusti Allah. Jadi hikmahe bilih Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajaken niku merupakan mukjizat. Mukjizat niku napa? Napa Bu mukjizat niku?
keagungan atau kelebihan yang diberikan oleh Allah dumateng nabi maupun rasul nggih niku. Dadi sing wong-wong biasa niku mboten enten mukjizat. Nah golongane wali niku dip napa Bu namine? Karomah nggih. Nah anak wali iso napa niku ndadekno wis rena-rena nggih misale niku duweni karomah. Nah Kanjeng Nabi nak napa niku nabi atau rasul niku namine mukjizat nggih. Pun sing nomor 3. Sing nomor 3 hikmahe Isra Mi'raj niku merupakan perjalanan spiritual sing menggambarkan kedekatanipun makhluk kalian Sang Pencipta. Nggih, niku nggambaraken kedekatanipun hambane Gusti Allah nggih. Hambane Gusti Allah kalian Sang Pencipta. Niku Kanjeng Nabi. Lajeng nak umate dos pundi? Nak umate nak pengen mendekatkan diri kepada Sang Pencipta, kepada Allah Subhanahu wa taala, nggih niku wau awake dhewe sedina kon salat ping 5. Subuh, zuhur, asar, maghrib lan isya. Lah niku awake dhewe mendekatkan diri matur dhateng Gusti Allah. Awake donga dhateng Gusti Allah. Soale sak jerone salat niku isine mung donga nggih. Di antarane awake dhewe supaya karo Gusti Allah niku diparingi nggih menika supaya uripe ning donya karo uripe ning akhirat niku saged mulya. Dadi isine donga nggih. Dadi menggambarkan kedekatan seorang hamba dumateng Sang Pencipta. Sing nomor 4 sing terakhir, hikmah Isra Mi'raj itu merupakan ujian, nggih, ujian. Kenapa kok merupakan ujian? Ngeten. Saderenge Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Niku Kanjeng Nabi niku diuji berturut-turut, nggih. Pertama garwane Siti Khadijah niku sedo nggih. Lah padahal Siti Khadijah niku merupakan istri yang paling baik, yang paling disayangi, ditresnani kalian Kanjeng Nabi. Nggih. Wong sing ngewangi berjuang Kanjeng Nabi. Nggih. Lah niku sedo. Kanjeng Nabi susah, ya. Kanjeng Nabi susah. Soalnya wong sing ditresnani, wong sing disayangi, sing bantu Kanjeng Nabi berjuang menyampaikan agama Islam datang masyarakat, datang umat, ternyata sampun sedo. Mantu niku boten dangu malih pamane kang namine Abu Thalib niku nggih sedo. Abu Thalib niku pamane Kanjeng Nabi ya sing disayangi, sing ditresnani. Sebabnya napa? Abu Thalib niku selalu bentengi maringi napa niku dilindungine Kanjeng Nabi niku saking orang-orang Quraisy. Dadi nek wong-wong Quraisy nggih sing arep menyakiti, arep napa niku nganiaya Kanjeng Nabi. Niki Abu Thalib niku orang yang paling depan membela, nggih. Sing paling depan melindungi. Lah niki sedo. Jadi dua orang yang dikasih Kanjeng Nabi, Siti Khadijah kali Abu Thalib niki meninggal. Mergo Kanjeng Nabi niki susah berkepanjangan, lajeng kali Gusti Allah diparingi hiburan. Diparingi hiburan di Isra Mi'rajaken. Supados napa? Supados gadahi keimanan utawi nggih menika napa niku imane Kanjeng Nabi niki duweni kekuatan ingkang napa niku luar biasa utawi ketakwaan dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku menggawe Kanjeng Nabi. Lala ujiane kagem umate dos pundi? Wontenipun Isra Mi'raj niki kagem umate niku diuji.
Dari sekian umat niku napa percaya enten sing percaya napa mboten? Lah sing wong imane tenanan, sing takwane tenanan nggih percados. Percaya entene Isra Mi'raj. Tapi nak wong sing gak iman, wong sing gak takwa dhateng Allah disukani kabar Isra Mi'raj niku mboten percados niku. Milane kula panjenengan sedaya sebagai umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika kula panjenengan sedaya kedah iman, kedah percaya dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilih peristiwa Isra Mi'raj menika merupakan keagunganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala lan iku terjadi memang nggih menika saking Gusti Allah Subhanahu wa taala supados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun dawuhi beserta umate nglampahi salat. Para rawuh ingkang hormati, salajengipun niku perkawis niku ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi menapa ingkang kula aturaken kala wau mangke saged dados ilmu, saged dados wawasan kula panjenengan sedaya. Sing penting ampun ngantos kesupen nggih. Salate monggo dipun tindakaken kanthi sae nggih. Niki pun Rejab kedah malih Sa'ban mengke poso. Poso niku mengke merupakan napa niku wulan sing penuh berkah kagem kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged dumugi wonten wulan Ramadan, saged nindakaken poso. Niki sing gadah poso nggih, utang poso nggih kathah nggih. Nggih, ndang disaur nggih. Utang posone ndang disaur nggih. Diniati karo poso Rejab, diniati kalih nyaur utang nggih. Ngoten nggih sae nggih. Diniati malih misale dina Kamis utawa Senin nggih diniati poso Senin Kamis. Pokoke napa-napa sing ditindakna wonten wulan Rejab niku ganjarane menggah pahalane ditikelaken dilipat gandaaken. Dadi kathah sanget. Para rawuh ingkang hormati, insyaallah mekaten kang saged kula aturaken wonten kirangipun nyuwun pangapunten. Lan monggo sareng-sareng kita tutup kanthi waosan doa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi ajidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika atim syudalik. Allahumma firli wa li walidayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana fir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salkal huda wal tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma taqabbal wa usil sawaba ma qara'na minal Qur'anil azim wa ma halana wa ma sabahna wa mastaghfarna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wa silatan wa rahmatan wa silatan wa barakatan samilatan wa ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qurrata ayyunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa aswajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi summa ila hadrati ihwani minal anbiya'i wal mursalin wa li awsiyati wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama amirin wa masalibil jami' malaikatil muqarrabin wa kusan sya'abdu qadir al-jilani summa ila hadrati jami'al kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal munahiyai minhum wal amat mimma syarikil ardi wa magharibiha bahriya kusan abana wa ummatina wa jaddatana wa jaddatina wa masabihana masabihina wa asyadidatina wa liman ajadal mahna haula summa ila arwahis dumateng sedaya lulun sakit kebet wa ila arwahi dumateng lulur kula panjenengan sedaya Allahumma firlahum warhamhum wa afi afahum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tabtina ba'dahum wa firlana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa biatan fil syasyati wa syahadatan fil ilmi barakatan fil rizqi wa tawbatan qalal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma bin alaina min sakaratil maut wa najatan minan nar wa apa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa aqina jannata ma'al abrar ya aziz ya bar ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.